bersama Ade Iren dan juga kawan-kawan Sri Kandi Wahyu Turonggo Mudo Jawa Timur Indonesia bersama Basoka Audio. Monggo. Yo. Lo. Yo. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Ya. Ayo nduk. Mula padha sing ati-ati nger para Sri Kandi. Kan sampun lumut wonten sakjroning alun-alun dalu punika. Ayo lo Mas Agus. Yo. Lo. Ayo nger. Lo. Yo. Ayo dong nger sing ati-ati lo. Jos. Kaya ngene. Lo. Sopo dek iki piye dek wek sopo dek iki piye dek wek sopo dek iki piye wek sopo dek mestine ono sing duwe iki piye
alon yo weh nah ye la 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 was yo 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 cho yo oh yo Masuk terus. ayo ger alon-alon Oh ayo. ya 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 Lo oh yo Jos. Dulur-dulur iku tepang uga ingkang ditepang. Yo. Iki dagangane Sri Kandi Wahyu Turangga Muda. Yo. Ho. So. ye Yo. Ada lewat
ngombe-ngombe ngono lho, Dik. Kelopokan Pak, terus bae bisa. Kelopokan. Ya wes dilanjut ya. Oke. Sabda Rintik-rintik hujan di malam hari sayang, kau memang cantik, kau punyaku sendiri. Ayo memuji murih bisa kasembadan, urip bebrayan nganti tekan besok kejaman. La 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 la. Oh cinta kaya besoknya. Asik,
rasa sujanan ora lilo yen dheweke arep dibeda kuwi tekku aku teke dia suka aku cinta. Katuran Wilujeng Dalu lan ugi Wilujeng Pinara Pak Udi kalian Mas Ali dari keluarga besar Giri Budaya Masuk
standar tinggi. Oh, hey, hey. Wes suwe lho iki wes suwe. Ayo ger